cek cek. Go kagem Ibu Aranggono. Lamun sira angge guru kaki Amelia manungsa kang nyata ing
ingkang becik maratabate sarata kang weruh ing ukum kang ibadah Anakku ngger Bratasena. kang Kowe tak kundang uripmu. Bisa kowe migunani tumrap pribadi lan bebrayan agung yo ngger. Aku kepengin ngerti sangkan paraning dumadi supaya uripku bisa migunani. Walale. Ger Bratasena, anggonmu bakal puruhita tak tampa. Kowe ngerteni sangkan paraning dumadi yen bisa ngaturake kayu gong susuing angin. Mapan ana ing puncake Gunung Reksamuka. Wah. Pangestune Durna guruku sing tak suwun.
Hey!
Puspitarum katiuping samirana mbrek sekar kadung konges gandanya mawe raras renanding driya hong Bratasena ulun kang memba Rukmakala wah ulun kang memba Rukmakala Bratasena sak temene ingkang kita upadi kuwi mung sanepan kayu gong susuing angin gegayuhan sing gedhe bisa kasembadan syarate kanthi lerem rasa meneping panca indriya wah yen ngono aku disalokani dening Durna guruku maragake kita bali yo ngadhep Begawan Durna kan tak entak bala kang tumingal perang campu samya medali lir tadet wileting gata dai wangsung manguncang Durna guruku kayu gong susuing angin ora ana bener ger sak temening mung datar marang jenenge sira temen utawa ora saiki tak dawuhi nyemplung segara golek banyu suci Perwitasari wah pangestune Durna tak suwun tak tak
kagem pepadi gilir korwil. Mugi tansah eksis. Lan matur nuwun kagem Mbah Tito ingkang sampun nyawisaken papan. Ming niki nyuwun sewu, pepadi niki ming nunut. Kula mboten saged nyumbang napa-napa, mung saged nyumbang tenaga. Mugi slamet lancar gangsar mantenipun. Mugi katur pengurus pepadi inggih menika Bapak Sukamto, Bapak Kanjeng Haryo Tumenggong Wagina, Simbah Suhut saha Simbah Dewata. Ugi pengurus pepadi sanesipun boten kula sebataken. Setunggal mbaka setunggal. Ayo truk reng padha caos nglipur. Aku meng arep ngomentari ibu-ibu PKK sik. Kagem ibu-ibu PKK ugi katur matur nuwun. Engkang sampun trampil saha wasis. Jan temenan jos-jis banget. Ning sayange wis padha lansia. Lah malah ana sing wis ompong. Donge yen ijih nom-nom tak dadekke uyak aku. Mesti gayeng. Men. Yo, nggih. Wis, ya pingi mengko maneh ya. Ya pingi. Ya. Nah, niki aku mau request, ya. Request napa? Aku arep request mergane iki wis cedhek karo ulang tahune negara kita Indonesia, ya Indonesia. Lagune apa? Lagune Lancaran 45. Buka drum. Monggo. Kundul Farid. Iya, iya toh, Mbak. Memuji mrih rahayu. Holo Kundul Farid. Mantang bareng maju nunggang dekat rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Kalau kae gendirane kumlebet awe awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adep dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasinya nuju taun 1945. Iki wis ana contone. Iki mergane wis cedhek karo Agustusan dadine yuk padha lomba nyanyi Lancaran 45.
Yo. Mulai saka sing iki. Sapa? Sapa? Gareng. Oh ya. Kalau kae gendirane kumlebet angawe-awe abang putih sandiwarna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka kang adab dasar Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasinya nuju taun 1945. Wes iki. Aku karo Petruk malah gayeng. Nek sing mburiku basa tenan uteke. Oh, Kang. Nyanyi lancaran 45. Ora apal ya. Ngene. Piye ra apal ra? Seniman kudu apal. Ya. Nek kudu apal latihan sik. Ya. Ye? Mlebu ra? Mlebu. Ya. Kalau kae gendirane kumlebet angawe-awe. Oh, ya. Lanjut. Abang putih sandiwarna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka kang adab dasar Pancasila. Jumadi. Apa? Jumadi. Kudu Jumadi. Dumadi. Oh, krungune aku Dumadi. Jumadi ya. Jebulane Dumadi. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasina nuju taun 1940. Kok kurang, Gong? Truk, kok kurang? Aku iki salah kok. Oh, ya ulangi. Nuju taun 1900. Wah. Kok dadi kurang mana? Kuwi lho ket mau lho salah. Oh. Piye sing bener? Nuju taun 1945. Nuju taun 1945. Rambete rata hayu hulubes kundal baris. Rambete rata hayu hulubes kundal baris. Dumateng bareng maju tunggal tekad rahayu. Mereka. Apa? Mereka. Merdeka. Ha memeng dadine mereka. Merdeka. Ho. Bumi kelahiran deng. Merdeka. Ho. Wis tetep maning deng neng neng deng. Ding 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 deng. Neng. Yo, Bang yo. Wes. Oh, enak. Aku wis request. Iki sing uteke kaya tikus iki ben ke wae, ben meneng, ben ngalamun. Oh, aku request Lendang Biru iki mergane oke iki cewek cantike iki. Oke, mergane cewek cantike. Nek ora oke mah aku ora bakal request iki. Ora bakal, temenan. Ya. Tak buka celuk. Kadek tresma aku nyawang Lendang Biru.
biasa ya kenalan. Ya. Hai. Kenalan sik seko Pak. Sak pengadeg kene, bar sak pengadeg sinden. Ya. Ngapa natapake? Aku lho ndelok kono. Oh, ya aku tak melu. Siji-siji kok malah ana sing nata rambut, ana sing nonton TikTok, ana sing gawe jangan lagi-lagi kok. TikTokan iki. Suku sing tumbuh iki mergane. Ya to Mas Dalang? Iya. Sugeng dalu. Hai. Ya. Ya, monggo Mbak. Nggih, derek tepangaken nami kula Gifta Frista Setia Zahra. Nggih Mbak. Matur nuwun Mbak. Aku pengen ngerti jeneng-jenenge siji-siji. Mergane aku ana sing urung apal iki mergane. Nggih. Sebelahne Mbak Gifta. Nggih. Sinten nggih? Nggih, sugeng dalu Mas. Bagong. Oh nggih Mas Bagong. Derek tepangaken nami kula Ambar. Oh, matur nuwun Mbak Ambar. Nggih. Pun? Pun. Oke, geser. Geser Oke. sampinge Mbak Ambar. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Nggih, sugeng dalu. Nderek nepangaken kula Budhe Iin. Oh, nggih, matur nuwun Budhe Ii. Nggih, sami-sami. Nggih. Sampingnya Mbak Iin. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Nggih, sugeng dalu. Walah gayane jan. Derek nepangaken kula Bu Husnul. Oh, nggih, matur nuwun Bu Kusnul. Oh tante, nggih tante. Oh, nggih, tante. Ora gelem dipanggil Budhe. Ora jare kae. Oh. Nek ora ya sampingnya Mbak Kusnul. Nggih, Mas Bagong niki Mbak Uti. Heeh. Iki mangko Mbak Uti rada tak ecet titik iki mergane iki. Pripun? Wis padha lansia karo untune wis do ompong. Ompong. Nggih, leres mpun ompong niki. Ya. Iki berarti ganti fashion iki. Mau fashionnya ibu-ibu PKK sakniki dadi sinden. Ya. Nggih, kersane dobel bayarane. Nggih, matur nuwun Mbah Uti. Nggih, sami-sami. Mbah Uti kedua. Udah tahu nanya. Siapa? Mbak Uti kedua ya? Iya, Mbah Uti kedua. Iya. Udah tahu kan? Ya udah tahu Mbah Uti Ya kedua. udah lah. Udah. Udah, yuk. Oke. Yuk. Hanya Apa aku ditinggal lu? janji Selendang biru. Ya, asik. selendang biru Amonge. nak ati Ora tekan batin setiamu. Ya. nora tekan batin setiamu Kanca-kanca. Rendang biru. Iki mesake dalange iki bukune ketetesan banyu depok. Heeh. Ya, lanjut Mbak. tak pernah janjimu sing biru
duwe salah. Yo. Truk, Gong. Ayo. Suwandara Bratasena renang ning laut. Manigara saketer hong Pusnya wiji TKP Sang Raden Bratasena senadyan katingal alon humulung hulung hulungan nedha nyegor jroning samudra
Wah, Bratasena, kita aja kaget. Wah, kowe sapa? Ulun Sang Hyang Ruci, ya uripmu. Sak temene ora ana wujude banyu suci Perwitasari. Merga iku mung mapan ana ing jagate Bratasena. Yen kita kepengin ngerti sangkan paraning dumadi, kita sangkaning saka bapa lan biyung. Mula kudu dibekteni mituhu marang dawuhe wong tuwa. Dene paran besok kita bakal bali ana ing ayunaning Gusti. Carane kita nindakake manembah manut agama kang rinasuk supaya dadi manungsa kang utama. Bratasena, apa bali yo ana ing dangkanira? Datang. Gajah Setu Bondo. Wah, jebul Werkudara isih urip. Arepmu kepiye? Kelakon mati dening aku. Minggat lakon sabu barat